Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya, salam sejahtera bagi kita semua. Lah saiki aku ndoleki tinggalan kuno, yaiku tinggalane Mojopahit ya. Jarine warga kene iki ana tinggalan kuno, yaiku sumur nggih, Pak. Iki aku takok warga sing nang ngene galian iki warga Karangdieng, Utorejo, Mojokerto. Desa pundi? Oh iya, desa pundi nih? Karangdieng. Sanjange enten tinggalan kuno nggih. Oh iya, aku ambek warga imang takok-takok ambek Ibu Maryam iki ya wong sing nggali daerah kene iki jarene akeh ditemokno pecah-pecahan boto kuno. Oh iki boto kuno iki nang kene iki akeh kemelecer nang kene lur. Iki nelusuri tinggalane Mojopahit. Lah ciri khasnya bangunan Mojopahit iku biyen iku botone gede-gede. Lho iki lur. Omake yo kene iki melecer. Lah iki kok aku nelusuri maneh jarene ono sumur kuno. Sumur kuno sing isih ono tinggalane Mojopahit nang daerah Kutorejo, Karangdieng. Lah iki kok aku rono lur. Kalau ono channel ini aja sampai nggak lali subscribe, ambek like, komen, share. Iki aku wis disuguh lur. Iki ono putu lur. Iki sing ndukure kok galiane. Iki galiane. Iki posisine awan dhewe iki nang dhuwur dhewe. Oh. Tuh. Akeh lur. Melecer tinggalane Mojopahitan, foto Mojopahitan. Jarine akeh terkenal iki foto kuno. Iki foto kuno nang kene. Iki akeh lur kemelecer fotone. Oh. Kemelecer fotone. Sing nang nggone kawasan desa bekas galian iki lur. Akeh tinggalan iki kuno, foto-foto kuno ya akeh. Oh iku beto cilik. Kaya ana lur. Foto ana sing pecah. Lho iki foto cilik. Foto pecahane. Lho. Adine lur iki linggan. Iki foto kuno. Pecahane. Foto kuno lho itu foto cilik. Beto lur, lho beto ya. Oh padahal ora beto. Iki foto cilik. Foto jaman saiki wis ngene iki. Itu ambek foto kuno. Oh, foto kuno gede. Biyen kuwate gede jare ini. Lho iki perbandingane lur, iki awake sing garap iki wong jaman saiki. Iki jaman lawas. Lho jare bapake ya adoh. Oh. Saged ta, Pak? Niru damelane Mojopahitan. Sampean lho saged ta? Oh, gak iso lur. Gak iso lur niru zaman Mojopahitan gak iso dek. Oh iki gawede lur ngene. Lho gawede. Lho gawede. Aduh. Wis iki perbandingane foto saiki ambek foto kuno. Sini nang nggone posisine nang nggone lokasi lur. Nah, tinggalane
warga iki ono iki pecane lur aku ono kuno wae lur. Kalau sing utuh ono sing pecah nang kawasan kene. Ngene ekstrem lur. Sore iku nggone wong kerja, lha iki foto kuno. Nah jarene warga kene iki ana sumur kuno, sisen ndi. Oh, mecer iki. Posisine aku ngedep nang gone Gunung Penanggungan iki lur, ketutupan ya. Yo. Iki Gunung Lirang. Ketutupan kabut. Iki foto kuno iku galihane. Nang kalian iki ninggalno tinggalan Mojopahit lur, contohnya foto kuno kemelecer. Wis yakin yo kene iki deh. Riyen iku ana pemukiman jenenge Kutorejo. Kutorejo iku kawasan Kota Raja, kemungkinan ngono. Kutha iku rame, raja rejo. Kutha iku kota. Kutha iku kota, rejo iku rame. Rame iku dalam arti iki bahasa Indonesia niku sangat ramai sekali lho. Sebut Kota Raja. Kemungkinan ngono lur. Nah, iki foto kuno sing nang ngene daerah Gance. Iki akeh kemelecer nang daerah kene. Iki sumur kuno. Nah, iki rumput, keadaan rumput iki lur ya. Wis tak temokno nang kene aku nang ngene wis nyedeki nang kawasan kene. Kita cedeki iki sumur kuno sing isih ana sampai saiki. Tak zoomno ya lur. Sebab keadaan gone rumput aku terus terang ae wedi ambek ulo. Tak zoomno tok ae. Nah iki posisine. Delon dhewe lur. Nah iki foto kuno sing nang ngene kene. Jenenge sumur kotak. Iki berbentuk kotak sumure. Iku pecane kalau sakjane iki sisi kene iki yo kalian lur jarine teman-teman foto kuno ambek guci jarine kawasan kene iki ono guci bukan mbok guci sing tak kene kawasan kene engko aku nusurin maneh apa bener apa iya ngono sing tak kene iku ono teman guci bukan tong iku mang jareno wong kalian iku nemokno gentong ditinggalno nang daerah kene. Wis ana channel iki lur lusuri maneh nang ngene peninggalan Mojopahit sing ana nang ngene kawasan Kutorejo. Iki aku nang ngene daerah Karangdieng. Karangdieng, Kecamatan Kerjo, Kabupaten Mojokerto lur. Nang galian sih. Goleki tinggalan kuno.